to, Pak. Kuwi ora iso dingenekne kaya aku. Saged. Aku ora iso ngono ya. Piye to? Nek kan iso ora ngangge cantelan mik kok semak teplek ngono kuwi. Ayo. Kene kan. Wah, jan. Cahayu rong Kan salaman. damel niki riyen. Karo sapa ki mau rene? Kalih Mas, kalih Mbak. Oh ya, karo Mas karo Mbak. Niken Salindri, jurusan pedalangan solek. Terus wisuda jenenge dengan wisudawati Niken Salindri, sarjana seni. Sarni. Wah, alon-alon kan. Lah wong wedoke pancen lek ngeprak iso bantere kaya ngono mergo rene alang-alange. Ayo. Lah wong lanang iso mak tus. Niki napa, Pak? Undi-undi. Kena cempala ngono kok ya. Nggih. Ngapa? Goleki, Pak. Golek apa? Ayo. Ngeten iki ngethuke ping pinten, Pak? Ping 5. Dadi ngene, Nduk. Rungokno sik ya, gatekne ya. Sama. Kula nuwun. Nggih. Ha iya. Ngono kuwi ping 5. Ping 5. Pancasila ya 5, rukun Islam ya 5. Mula dok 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 dok. Dok dok